Cakut iki melok bintang budaya sampai dadi dagelan kaya ngene iki ya Cakut iki metu ngenteni mercon ya Cakut iki. Tapi ini gak ngene mbokti ya ora iso ngene. Menang. Tapi kabeh niku wis karek nglakoni kok. Sapa yang ngomong? Kok ero? Warta suwi gak tanggapan dipameri karo Mbati. Piro le bayaramu? 5.000 dapat 6 juta. 5.000 kudu dinyang ae karo Mbati ya. Langsung dibayari cash wis. Temenan niki mboten guyon niki. Oleh mes apa? Wong guru mbakoan nika jere. Ya Allah, ya Allah. Tapi niki kula bengi niki temenan seneng. Pedhuk dulur Jakarta. Asline mriki tapi ten Jakarta. Alhamdulillah niki mantuk sedaya alhamdulillah. Daryanto wangsul sak putrane. Terus putrane niki sing dadi pikiran niki Tun, anake gak mulih. Anggi gak mulih, mergo Anggi ndek bayi. Bojone kok iso. Tapi niki oleh janjian malih niki jenenge mantu nggih. Bolo kula nggih, Mur. Jenenge mantu. Mur. Anake pun oleh jodoh ing Jakarta. Bata wong gondang cek nang Jakarta kabeh. Kene tak nggoni dhewe. Alhamdulillah bengi niki kula suweneng, saestu suweneng. Mergo napa ditanggap. Lah selama corona niki prei 3 tahun nih, kula bingung sih. Sampeyan ro dhewe to, sapi kadol. Saestu niku. Sepeda ya karek situk iku kadol pisan. Bojo suweneng Mur nek bojone Warta kadol. Seneng nek bojone Pak To kadol. Kate kok genteni yo. Modelmu kaya tak eman-eman jarene. Lejak nang sawah jor-joran karo Asi bojone Min. Menan iki ya Allah. Bengi niki ajate tasakuran. Ayo le sak pira le? Cekak dalu-dalu wayang iki lho. Bengi kale undangane Ibu Sarti. Hajate malam tasakuran. Jojo. Ngene kate gak nyang. Karek 2.000 tok ya bengi iki lho. Tambel ke omah iki manjan. Sing diangen-angen pancene Mbati rina lan wengi muga-muga malam tasakuran bengi iki oleh barokah Gusti Pangeran. Amin. Jo jo jo. Asik. Mergo sing dijaluk Mbati sak putune, sak keluarga selamat panjang umur rina lan wengi. Asik. Ayo le. Digoyang alon-alon. Asik. Yo. Suwi gak goyang 3 tahun kere. 3 tahun mboten ngeten niki mboten penak blas. Bengi kita enak-enak apa pokoke. Asik. Yo, terus. Gendeng arek-arek.
Hop. Isen Januari ta. Mulane omahe nduk tanggane dhewe kok digoyang kaya ngono to. Jen. Isin ponak aku lho. Mur. Pak to kok iso ngono barang jarene. Klambi rengketok kaose senajan warta gak patek ganteng. Pokok ana brengose. Pinarak ingkang sekeca mirsani pagelaran kula yen iki dulur pasugatan kula Sabto Anggara pinaringan ono mula dadi anak dulur ayo nurut wong tuwa mumpung isih padha urip ana alam endo enyo ayo sing bekti barek biyung lan bapa golek sandang pangan cek negara sebab wong tuwa dulur wis nglakoni sara awiwit anak ana bobotan sangang wulan dulur 10 dina suwene bobotan disangga wong sebalike anak dulur ayo padha sing ngerti nek dituturi wong tuwa aja ojo sampe getun ketemu buri nek wis ditinggal wong tuwa su belas Agustus tahun 45 dina proklamasi kemerdekaan kita ayo diperingati lan dimriyah-mriyano kanggo ngurmati jasane pahlawan bangsa para pahlawan
rasane mula rela mati ngrebut kemerdekaane 77 taun Indonesia merdeka mula pembangunane kabeh padha ditingkatno bangun mental lan bangun desa supaya masyarakat melu ngrasakno bengi iki dulur seneng atiku ditekakno Mbah Sarti malam tasakuran ditanggapno wayang digawe hiburan mula ning kok buyare sakaren-karene nek Mbah Sarti pancene nyawiji nylameti putune supaya suci ngluwari nardar iku padha karo janji muga-muga mari diluwari oleh barokah ing Gusti amin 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 ya robbal alamin alhamdulillah rabbil alamin mulane bengi niki kula gak lali kudu ngucapno syukur alhamdulillah mergo napa diparingi rejeki kali Mbah Sarti jange gak tanggapan ditanggap berarti dikei rejeki sapa wae sing oleh rejeki kudu ngucapno syukur alhamdulillah jarane para yai para ustad para bini sepuh sapa sing oleh rejeki kudu ngucapno syukur nek gelem syukur ditambahi rejekine nek gak gelem syukur dikurangi rejekine luwe-luwe Mbah Sarti sekeluarga bengi niki malam tasakuran ngluwarno dana luar biasa tambah akeh tambah gede rasa syukure muga-muga Mbah Sarti beserta Kang Putra Mas Daryanto, Aji Daryanto kali Kang Putri sak keluarga muga-muga mari malam tasakuran diparingi panjang umur akeh rezekine adoh bilaine Allahumma amin amin ya robbal alamin dekno le entekno wayange kinggo sampai pagi mungkin. Kadek Mbah Sarti niku wau mundhut cerita. Tapi Mas Surata pun disanjangi napa dereng niku wau. Njaluk lakon Mas. Engko nang gak siap. Ngene gak siap tak jejeke Mas engko. Engko jejeki sapa engko. Lakone Mbah Sarti njaluk Semar Mbangun Kayangan. Alhamdulillah. Monggo ditunggoki mangke lakone sae niki. Temenan. Tapi sedaya niku butuh perjuangan, merdeka butuh perjuangan. Mbah Sarti malam tasakuran juga butuh perjuangan. Alhamdulillah putrane Haji Daryanto sukses. Masih mbae njaluk apa dituruti Mbati niku saestu. Njaluk teken ditukokno. Napa malih putrane sing ten Sawan niku Pareman niku masih gak njaluk teken ya tekenan. Riyen nanggap kula mantu adike Supri niku walah wis gak karo-karoan pokoke temenan. Niki pun janji malih mbenjing nek mantu nyunatno putune niku jenenge nanggap malih niki. Kirangan nanggap ludruke Mbah Seto peke. Tasik bintang budaya Tasik niki alhamdulillah. Dagelane nggih pancet warta niki. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen
jogetmu ora penak blas ngono kok iso. Lah masa joget ngene kurang penak. Lah tuk-tuk iku. Kono aja joget nduk kono ta. Lah joget nduk ndi to? Kene lho. Lah aku joget nduk kene. Masya Allah, kok nek joget nduk sebelah kidul sebelah kanan kene dipangan naga dina. Lah masa joget sampe dipangan naga dina. Ya iyalah, dinane to ya. Yang mbok gawe ki dihitungi dinane, tiba slamete nok endi, penake nok endi. Lah Mbak Sarti ngene iki syukuran ngene iki ya takok sesepuh, dinane apike apa? Golek dina. Ya iyalah, kita mau ngawur ta. Syukuran ya golek dina. Ya iyalah. Joget ya golek dina. Heeh. Gak ngono iki joget ajange Budha Remi. Lah masih Remi ya nyuwun sewu lho ya, masih Remi ini gak nggone dina, ya kalah. Kon gak kurang percaya. Bambang Jalak iku. Iku nek kate Remi takok nang nggonku. Guk tongku madhep nanti. Takon Nang nggonku iya. cek Cek gak sampe gak sampe kalah, cek gak dipangan naga dina. Alhamdulillah. Melekan nduk kene apa nduk ndi dik ngenane takok aku. Esuk sepedae ya keri. katut. Ketut. Ora malah menang malah keok. Lah ya, lah iki bengi iki nek kon joget nduk kene mesti dipangan naga dina. Mulane aku moh ngidung nduk kene aku mesti nduk kene. Rene madhep rono, kono nggone naga dina. Joget nduk kene dicaplok naga dina. Iya iyalah nek gak percaya ya, kon nek gak percaya. Kon sing nyanyi, aku sing joget. Engko lak penak. Kon nyanyi nduk kene. Aku nduk kene. Nah, cek gak dicokot naga dina. Apa ya kolu? Gending apa ya, Mang? Gendinge? Perjuangan yo. Oh, perjuangan. Lali ta merdeka 77 tahun. Ya cakot iki jangan di meriah-meriahno 2 tahun 3 tahun prei gak nek meriahno. Aku sing nyanyi. Iya, aku sing joget. Kok kowe enak ta buat Iya apa, Mang? Kayaknya. Masya Allah. Lah wong gede perjuangan kok gak iso sih yo. Warana kaitane tok to. Jaman. Alah, wis. Gerang kok diwarai. Elek tapi kan manis. Dek zaman berjuang ajur kelingan anak lanang biyen tak openi aning saiki ana nganti diamput iya ya warta iso duwe jelem. Lah mulane aja manggon nduk kono kok. Aku tak nduk kono to. Nduk kene ayo coba. Engko lak kowe enak. Nduk kene to. Iya. Ning gunung tak ingoni sego jagung yen mendung tak siling caping gunung ayo terus Ganjel to. jaluk diganjel. Ganjel. Ganjel sih, Kayak- tak ganjele. Aku sampai kerutuk. Ya apa ganjel aku? Mbok ganjel tambah gak kok bergaring. Kon iki modelmu kon iki. Percaya ta gak kon? Temen ancene to. Ya tiba selamat, ya tiba Gak barokah. sembarang ya. Ya iyalah. Apa ae kudu golek dina. Lah lek trimo dina ya awakmu ya kalah karo aku to. Lah nyatane joget ora ngerti kok iso ngeteni kalah karo aku ku lho. Tapi nek perkara dina awakmu mosok ngerti majase dina. Lho. Kok iso dino Maksude dina, tegese dina mosok ngerti awakmu. Oh, dino iku tekan dhisin ngitungi. Ya teko Senin. Oh. Selasa, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Rebo, Kemis, Jemuah, Sabtu, Sabtu, Minggu. Minggu. Iya. Ku ana tegese dhewe-dhewe.
Nek awakmu gak kira ro. Heeh. Nek teko nggone ngarep mang Senen. Senen Kanggone wong tani. Wah, dina Senen iki kanggone wong tani. Kaya menesuk iki dina Senen iki malam Senen. Malam Senen iku kanggone wong tani. Tegese seneng-seneng nek wayah panen. Oh iya. Gak kaya awakmu kancane wis padha panen mbako awakmu ndek tanja ae. Kan iki kok ero ya. Alah bendina liwat awakmu tanja. Mosok tanja mbako wis dunia wis maju, modern. Negara modern maju. Masih nandur mbako ya maju saiki. Alah wayahe guyang wong padha nggih desa. Heeh, nyiram. Awakmu golek banyu mbok pikul. Ya apa rek, bapake Awake lho cek sehat. Sehat apa? Dipikul iku. Iku Senen. Selasa kanggone wong rumah tangga. Oh, wong jejodohan. Iya. Ya Selasa. Tegese Selasa. Seselono cek krasa. Lho. Iya. Wong rumah tangga iki apa? Elek-elek wong urip pak golek sandang pangan. Sandang elek-elek wis gawe. Wis duwe. Lah terus karek mangane. Iya. Lah mangan nek gak diseselno apa ya krasa. Oh iya, dadi mangan diseselno. Seselno nek gak seneng mbok nyimik-nyimik ya gak krasa to. Iya, Selasa. Rebo kanggone manten anyar. Rebo iku manten anyar. Mulane wong nek mantu mesti golek dina Selo anu Rebo. Rebo. Mergo dinane nganten. Rebo tegese aja kerep-kerep mundhak abo lho. Dadi nek kekerepen abo ya. Sing dimaksud gak nduk kunu. Lah kok nek dadi manten anyar kadang-kadang kan ero tanggane duwe TV, manten wedok njaluk TV. Tanggane tuku kulkas njaluk kulkas. Akhire gak iso nukokno sing lanang, gegeran. Diantemi jotosan. Nah nek jotosane kerep-kerep lah abuh ya to. Ngono ta. Jotosane iku lho. Rebo. Kemis barang mingkem ambune amis. Ya. Apa go to? Maksudnya kemis kok bareng mingkem amis iki apa? Lho, lah wong awakmu penggawane nang sawah mosok gak ro. Awakmu nek lungguh nduk galengan, lah ono wangan. Ya. Awakmu mesti duwil. Ono kerang, ono yuyu, ono kerang, ono kejing, ono kremis. Iku lak mingkem. Ambun amis. Dadi mingkem ambune amis. Barang mingkem ambune amis kejing geblok. Iku kemis ya. Nek jemuah tegese jejelono nek mlumah. Lho aja ditanggapi dengan cara negatif lho to. Ya ilak mesti kurang ajar kok. Lah lapo kurang ajar? Wong kene iku gak seneng purno-purno niku gak seneng. Iki gak purno ora joro. Lah jemuah iku mah ayo. Jejelono nek wis mlumah iku apa ayo? Wong dulang bayi. Ayo kurepno nek gak kena jitoke. Awakmu pikiranmu ngeres tok Jemuah jejelono nek rumah wong ndulang bayi. Ndulang anake. Nek mengkerup didulang. Kena jitoke. Kon kok iso ya? Aku imbo to. Iya ya. Sabtu. Usapono nek wis metu lho. Warta. Sik. Engko lak purno maneh lan. Ya jelas ya. Iki ora purno, ya ora capul. Heeh. Jemuah jejelono nek wis mlumah. Sabtu. Usapono nek wis metu. Lho ngono ku. Ana contone. Apa ayo? Wong pilek. Lek umbele metu sret ndang diusapi. Heeh. Nek gak diusi pak kewer-kewer medani wong gak gondang to kok. Oh iya. Sabtu usapono nek wis metu. Sabtu ya. Heeh. Minggu wis gak metu to. Jemuah jejelono nek mlumah. Nah, Sabtu usapono nek wis metu. Minggu wis gak metu to. Mari diusapi. Kandhane wis gak metu kok. Ya lah muga metune no gak oleh ta. Ya ora oleh kok. Mergo kegawa teko Minggu. Dadi wong kerja nyambut gawe pabrik nek Minggu ya prei. Ya. Kok ngono mbok takokno. Iki mang keluargane Mbati sing teko Jakarta kan pegawai pabrik kabeh. Perusahaan kabeh. Mumpung dinane Minggu mulih. Prei. Iki menesuk wis resik maneh karek Mbati tok karo Cak Lan Pak Sugeng iku. Ki termasuk kajate anu tasakuran. Malam tasakuran nongone desa Sumber Gondang. Sumber sunatan. Lah mari Sumber Gondang. Lah ya mari disunat tak gondangne to.
Kok kok iso ya kon niku ya? Aku embo to. Kok iso Sumber Gondang, Kecamatan Ngimbang. Ya. Apa kok to? Gondang kok iso kecamatan Gondang, Kecamatan Ngimbang. Lho. Kecamatan Delele. Le. Kecamatan Delele ngono ayo. Kecamatan D to. Masalah Kabo. Oh, Gondang, Kecamatan Kabo, Kabupaten Bojonegoro. Ya. Apa kok to? Kabo iku melok Jombang ora melok Bojonegoro. Oh, termasuk Kecamatan Kabo, Kabupaten Jombang. Main one panjenengane Bu Sartini. Bu Sartini. Ngerti awakmu? Sartini. Tegese Sartini. Sartini sing ngero ya almarhum Bapan. Ngono awakmu ketara men Daryanto, Haji Daryanto putrane gak eruh awakmu. Sartini. Sartini ana singkatane. Lho, mengandung arti ya. Mengandung arti. Jeneng iku mergo lahir di mengandung makna. Ono artine dibrokoi. Mesti enek tegese. Ono tegese. Sartini. Sartini. Sarwa luluh, sarwa ikhlas nganakno malam tasakuran. Panjene wong ikhlas temenan. Lho, temenan. Biyen wong ikhlas mati panjang umur. Wong iku nek ikhlas ya ngono ku ya. Temenan kaya kok. Mbati ngono ku ya. Lho Mbah Ti wong ikhlas temen. Iya, Sarti. Tindak tanduke sopan lan santun. Iku lek Ti. Iya. Ni nindakne apa karepe almarhum Pak Kaspan. Dadi bengi iki iso keturutan. Iya, ngluwari nadare. Almarhum Mbak Kaspan. Sakwayane putune oleh jodoh, sunatan ditanggapno kerawitan. Wayang karo Warto CS. Iya, alhamdulillah bengi iki nadare wis diluwari, aja sampai dadi nadar kebalungan. Iya, temenan to. Dadi sembarang iku ana tegese, ana maknane. Mulane pun ditekakno wong Gondang macakmu kok gak kaya aku. Kaya aku ngene iki lho, macak kaya aku disesuaikne karo era sekarang. Macak apa ya? Joko Tingkir ya. Alang, mosok ngono iku macak Joko Tingkir. Joko Tingkir iki. Joko Tingkir ya ganteng to. Lah kok apa gak ganteng? Dadi awakmu rumangsa kaya dadi Joko Tingkir. Joko Tingkir, aku bengi iki Joko Tingkir aku. Awakmu budal kok mah? Duwe ngombe apa mbek bojomu? Kopi. Wong ngono ngaku Joko Tingkir. Joko Tingkir ngono gak ngombe kopi, goblok. Apa? Dawet. Joko Tingkir ngombene dawet. Wes Joko Tingkir ngombe dak. Lah awakmu ndok omah disugi kopi berarti awakmu duduk Joko Tingkir. Lah nek asli Joko Tingkir ngombene dawet. Ketara gak ro lagune lho. Joko Tingkir ngombe dawet. Jati pikir nang awakmu met. Asik. Tuku donat ning Kalimantan. Ayo sing semangat kanggo masa depan. Joko Tingkir ngombe degan. Jok dipikir arek sik prawan. Enek klopo rasane legi, enak rabi rondo kare ngeloni. Rabi rondo kare ngeloni. Amin. Mlaku-mlaku petuk arek prawan. Asik. Gawe kulot bedah bokonge. Asik. Terus ya? Lah iya. Terusno. Sik ta, sik Mas. Mlaku-mlaku petuk arek prawan. Gawe kulot bedah bokonge. Terus Isis. Lah bedah Joko bokonge. Tingkir kok isis kon niku lho. Gak ta. Iso tak gak ya? Ya apa ya, Bang? Joko Tingkir ngombe dawet, jok dipikir marai ruwet. Enek klopo lak klopo degan, rabi rondo timbang perawan. Tapi Joko timbang perawan. Pariane ki ngono. Amin. Aku tamu undangan tak uman amin iki. Tuku klosone pandan. Ayo terus. Terus nona ta? Ya Allah, iso tak gak ya? Mbok iso mbok gak. Tuku klosone pandan. Iki desa Sumber Gondang.
mangan sego sambel tomat. Ayo didongakno kabeh padha sehat. Ayo didongakno kabeh padha sehat. Ana tebu digawe gula, bojo ayu ning ati lega. Iwak cecek diwadahi wajan, nek bojomu elek tangga gak doyan. Bojoku elek tangga gak doyan. Amin. Mosok bojo elek diamini to? Ora apa-apa, sing penting sehat. Sehat ya. Bojo elek ayo. Warta iki. Kowe kok mesti ngelokno bojoku elek sih ya. Sing lang sing we ciak singkong. Gak tau diguyu wong. Soale iki kan penontonnya termasuk wong Jawa. Wong Jawa. Lagumu kan lagu Cina. Cina. Ya iya to. Gak apa-apa ya. Ya ora apa-apa. Diterusno. Terusno aja, Pak. Sing lang sing we ciak singkong. Ciak singkong wetan lu siang. Cipela cipe cao konga. Cipela sio lasong. Iki lagu Cina ya. Lagu Cina. Nek lagu Jepang? Jepang ya iso. Lagu Jepang ya iso. Oh ya iso kok. Sik coba. Oh, aku nduk Jepang petang tahun kok. Lu merantau rono petang tahun. Sapa? Awakmu Ngipi yo. Ngipine dhisikno, ngipine dhisikno. Gak oleh ya. Oh iso. Ayo lagu Jepang coba. Boni wang fungsing heng. Sik. Apa itu? Nek iki lagu Jepang ki masih wong gondang kene ya ro. Kaya lagune bal-balan. Lah bal-balan nek ngeneki tangan lak heng ya to. Nyanyi mbok gupuhi ae. Lagu Jepang kok heng bae. Oh niwang fungsing heng. Kula lalang kopi lalang. Apa itu? Sing larang ki ora gula mbek kopi tok. Lah apa to? Lombok ya larang. Iya yu demek. Kok iso? Iya Yuti, Lombok ya larang. Brambang ya larang, ngono ketik larang. Lah iki lagu tah dodolan brambang. Lah kan lagu Jepang lah kok gula lalang kopi lalang. Wong Jepang gak iso muni R. Dadi lalang kopi lalang. Sasetan sak gelas 3.000 ya. Ayo terus ya. Oh, ini arigato. Yusaini main kungfu. Saini iso main kungfu. Yusartini main kungfu. Main kumpune karo Pakne Sugeng. Kalau dikasih Yamaha, milih Honda. milih ninja. Ya alhamdulillah. Amin. Jepang kok alhamdulillah. Lah masih Jepang ya ana Islame to. Wow. Ketara menawakmu iku dudu wong Islam. Dadi Jepang ya ana sing Islam. Islam. Wah ya ngono. Awakmu apa ya wong Islam? Ya salah. Temen. Ya Sik nek awak wong Islam. Heeh. Awakmu kudune sering nyekar nang makame wong Lho tuamu. iya mesti. Utawa nang ngone leluhur-leluhurmu. Pasti ya. Dina apa? Ora aku tok. Nah. Ya tok gak nyuwun sewu Mas Iya. sumber gondang ki nek malam Jumat lagi, malam Iya. Jumat mesti kirim donga. Masa? Iya. Pendak apa iku? Ya pendak malam Jumat. Ya Kirim kleru. donga iku tiap malam Jumat. Kleru gak iso teko kono nek awakmu ngirim donga malam Jumat iku. Kon iku kok iso nyalano lho. Abadarianto iki. Nah. Nek kirim donga ya malam Jumat. Kleru goblok. Sing apik malam Minggu ta malam Senin. Lho kok iso malam Minggu malam Senin? Malam Jumat rono ya tuas kecelek awakmu. Lah kok kecelek apa? Ayo rungokno engko arek-arek. Ah. Saben malam Jumat ali kubur mulih nang omah. Lah wonge mulih kok awakmu rono. Kecelek to. Wis golek malam liyane cek gak kecelek. Ya ora iso ya. Ya kudu malam Jumat. Alah ya. Malam Jumat. Ya ora iso. Rungokno ta. Saben malam Jumat ali kubur mulih nang omah.
perlu njaluk sangu wacan Quran sancak kalimat ya rene ku njaluk sangu mulih lah awakmu rono lak kecilik terus njaluk sapa pikiran sing temen ngono lho ngono ngaku Islam nek ngirim iku malam Minggu nek malam Minggu mesti nduk omah mesti nduk kubur kono nek malam Jumat mulih dadi gak oleh ngirim donga ora oleh ngirim Minggu heeh nggih ngaten mawon dulur iki ngapunten sing kadang nggih nggih sing waras mawon monggo ngalah nggih mungkin tini lah awakmu gak tau ngrungokno arek-arek pujian kok apa iku pujiane iku ngelingno ayo sih awakmu ngirim temen dina malam Jumat ya apa sih ya kono nduk kono iku ketrima apa ora ya jelas ketrima ya jelas ketrima kok iso ketrima ya iya sih wong ngirim donga mesti ketrima contone contone ya ora balik oh iya ya lah iya ya to gak cara gak ketrima dibalekno ya mesti dibalekno ngono lho oh niku model nuruti awakmu wis patune wis kisi amko amise curalo India lho ki kene sing rabi India lho ki India iya lah Cak Sulkan iku India amko amise curalo dilmi kehitum cupalo cahaya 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 samboyone Dik cahaya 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 ayo toh cahaya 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 rame jare cahaya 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 hey cahaya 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 bergidil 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 cahaya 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 kono bergidile cahaya cahaya India cahaya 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 bedegelen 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 cahaya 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 brok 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 ya ana bedegelen cahaya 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 ayo bergidil mana merkidil merkindul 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 meringkili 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 ngrang semi ngrang semi ngrang semi kono lagu India meringkili kok teko dirungokno teko dirungokno awakmu gak iso meringkili lah iki kan wedok mulane meringkili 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 sing nomor loro meringkili sing kaitan brigidil lah iku ya wong keroken keroken kok ana lagu India brigidil iya sih Cak gak sampean gak ngono niki sapa to sapa Endah mosok pangkling mosok iki Endah ya wis lumrahe lek sampean pangkling karo aku mosok Endah so kayak nyenggaki jaranan mosok kono gak demek nduk kene nah sampean niku lho Endah aduh rambutmu Mas ta rambutku ya Mas aduh ta rambutku kenapa
kemilau sekali. Tok. Apa? Rambutku kilo. Kemilau. Kemilau. Kilo. Kilau. Mengkilau. Rambutku. Aduh. Hidungmu, Mas. Hidungku. Kenapa? Mancung sekali. Tok. Apa? Rambutku mancung. Loh, Ireng. Anu. Hidung Hidung lah. mancung. Hidungku mancung toh. Iya. Ya, coba. Seneng. bibirmu, Mas. Kenapa bibirku? Sweet. Tok. Bibirmu? Hidungku toh. Suwit-suwit. Bibir. Hidung kok suwit-suwit. Bibirku suwit-suwit. Aduh, Mas, matamu, Mas. Matamu dhewe. Loh. Enak-enak jare kancane di mata-matakno. Loh, sama niku ya Lha apa ya sih? pantes niku? Setak ning sampean niku terlalu rek. Terlalu. Loh, kok terlalu sih, Cak? Masih wong Jombang ya ora kasar ngono. Ngene. Ya belajar sing halus ngono lho. Masih sampean di Jakarta suwi kan ya Suwi. oleh-oleh ae tapi Ngelem, toto ngelem. kromo kan ya kudu dinggoni. Ngarepe enak. Aduh yo rambutmu. Lah. Gemilau. Kilau. Irungmu mancung. Mancung. Bibirmu Suwit-suwit. suwi-suwi. Nah, meripat. Matamu. Loh. Sampeyan yo ngono Lah kok. Cak. awakmu ya ngono ta. Lah sing Sampean bener, yo sing yo bener ngono. apa? Meripat itu bahasa Indonesiane apa? Oh, iya. Oh ya mata ya. Lah iya. Berarti gak elek ya. Iya. Dadi Jawa ya Bahasa Indonesia. mripatmu, Heeh. Nek bahasa Indonesia matamu. Oh, tadi gak apa-apa ya. Ora apa-apa pokoke matamu. Ora apa-apa ya. Ya iya. Alhamdulillah. Ya wis biasa toh. Nduk endi ra tau pedhok iku kok ya. Aku sekarang di Jakarta. Di Jakarta. Loh, Oh, di Jakarta. Jakarta. Pri kancamu di Jakarta pri iki pri. Kancamu, Yo. Pri, Masalah anu. pri. Ya Ayo. Allah. Jakartanya- Kan gak tau metu kita pri. Biasanya numpak truk gandeng lho pri pokoke iki. Biasa ya pri. Ya Pokoke kami mudhun nduk ngene ndi ku ngene jembatan sing peteng-peteng ya iki Jakarta. Jakarta ndi, Dik? Jakarta mana? Tanah Abang. Loh, kok gak pedhok toh? Berarti padha mbek aku. Sama juga Jakarta. Iya, aku Jakartanya ya ndek mana? Tanah. Jakartanya Aku. mana? Aku nggone tanah longsor. Kok tanah longsor ya, Cak? Iya. Apa ono Jakarta tanah longsor ya? Enak yo. Ya ora ono kono iku nggone banjir kok. Oh, tadi Tanah longsor masih aku yang di Jakarta. Sama juga di Jakarta. Jakartanya mana, Mas? Ndokne tanah sak meter kurang persegi lho. Wono Jakarta iso mana? Jakarta ora Jakartanya mana? Aku ya nduk tanah lorek. Loh, Kok tanah lorak sih? Apa? Gak ono ta? Ya nduk tanah abang. Tanah padha Abang. tanah bange. Heeh. Iya, iya. Yo wis suruh merayu Mas. Kabarnya Nyak gimana? Oh, Iya. nyak. Nyak Lho nyu. Nyak nyuk ya apa sih? Apa itu nyak? Ya ya. Apa kok to? Dek, nek takok aku gimana kabarnya Nyak, iku mesti ngerti. Apa nyak ya? Nyak iku mbah, ibu Nyak iku lho. emak. Iya, ibu. Oh, emak to. Iya. Sehat, alhamdulillah. Sehat. Ngomong oleh Iya. emak ngono ya. Lah itu, Babe Oh, gimana? Babe gue. Iya, babe. Babe gue sudah saya beleh. Iya toh kok Babe. Ya ya. Oh, Iki nek wong Jakarta lho iki. Lah iku babe. Iki wong Jakarta tok iki sing nduk kene iki sakmene mbane Lah wong iya Jakarta. ta ngomongno Lah apa babene kok dibelek iku? Babi gue tak beleh to. Babe kok babi? Babe apa itu? Babe iku bapak. Oh alah bapak ngomong. Jakarta ngarani bapak i babe. Wah, ngono gak Ngarani omong-omong. ibunya. Oh lah ngomong nek. Empok, Hah? kabarnya Empok gimana? Ora Empok? apa-apa, mbok-mboki gak apa-apa gak mbok keleki ngono ya. Kok diempoki piye to wong iki? Empok ya apa itu? Masya Allah. Empok. Nek Jakarta ngarani empok iku mbah. Oh mbah. Ya kaya Mbah nenek. Sarti ngene iki, nenek ngene iki, mbati ngene iki. Empok. Nek digawa Daryanto nang Jakarta diceluk empok. Empok gak layak ti awakmu empok. Iya. Mas besok kalau kembali ke Jakarta, mampir. Iya. Ya tak kasih nasi uduk ya. Ya. Aku mampir mbok Kasih kasih nasi nasi uduk. uduk. Makasih tapi enggak Ja. usah knalpot ya. Nasi Oh, uduk. enggak usah kenal pot itu Toh loh. nasi uduk to. Gak Masa rungu. iya diarani nasi uduk kok gak ro kon niku. Lah ya sepeda Nasi motor. uduk. Sepeda motor Iku ora lah. kenal pot. Lah lek mbiyen nasi uduk-uduk iku sepeda motor, makane aku mau. Ya lho Jawa kene. Sama niku. Nek lho Nasi- Jakarta nasi kudu nasi kuning. Oh. Oh, kon niku kok iso nasi kuning. Tak elu-elu tong Semar mantu Petruk Jagong. Jagong nganti wengi sarapane trimo utri.
Putri jare lemet arek wedok mulat-mulet. Mulet krasa penak sampe lali ketatap cagak tiba klumah arek wedok lola. Loh. Kok lola. Kene tak goleki gak ono. Loh, sampean goleki aku ta, Pak? Wayahe nduk omah kok iso keluyuran mek coro-coro. Loh, aku iki dolan, Pak, metuki kanca-kanca wis suwe gak tau ketemu. Sopo iki? Loh, iki kanca-kancaku, iku Cak Yoyo, iki Cak Warto. Aku Yoyo. Koncone anakku ya. Heeh. Sing ganteng rene sing ganteng. Dek Indah. Iki sapa? Bapakku. Iki babemu. Lah kok ayune ngene kok pakmu kaya barongan. Lah mosok kok to? Mosok Lah anake ayune ngene sapa Jakarta. Lah pakne kok iso rungsep kaya ngono kuwi. Lah mosok kok to iki kaya barongan. Rumangsahmu kaya luwak. Lha kok anake iki lho anake kaya ngene lah kok pakne kaya ngono kuwi lho. Nek aku ya gak gumun maneh kok to. Lah nek ndelok anake percaya ayu. Lah iya. Kulitane ya resik. Ndelok ndelok bapake kaya Apa Dik? kaya nyambe anyang-anyangen. Bapakku Kurang kok ajar delok kowe. nyambik sih. Kene. Ya maklum, Cak, pancene bapakku iki wong Madura. Bapakmu Madura. Dura. Ibumu? Ibuku wong Jawa. Oh, niru sampean ngomong Dura ya iso ya? Aku. Iya. Aku ya iso ya gak ngono lho, Cak. Iso titik-titik ngono lho. Cak. asli ya berarti? Asli. Sing keran soalé, sing asli bapake. Oh. Ndak sing ganteng rene tak takoni Nggih, Kak, nggih. koncone anakku ya. Nggih kula kancane Indah, Pak. Jenenge sapa sampeyan? Nun, Jenenge sapa? kula jeneng Menir, Pak. Duh, pemibado kan tok iki. Lho, lah nggih Ditakoni wong gerang kok iso. To. Golek oboto nang sawaten ngono lho. Lah iya wong takok jenenge, takok Menungso jenenge. takok jeneng. Jenenge sapa? Jenenge wis mari nggih kundangan mang kok iso. Kok iki goblik iki, goblik iki. Golek neboto ndang ngusep-usepno raine ku lho. Iki sing sitok iki rene. Rene, Awakmu ya. Apa? setan sampean. Iblis kowe. Gendruwo. Loh, Pri gentayangan. kok ndok remah kok ring mburi. Lah aku wong ngejare setan. Lah setan sampean ngono iki. Ini lho Dik, kaya man, min, mun, joto, sandek iya lho. Oh, ya yuk tawuran ae to lek ngono. Geger, ayo rame. Ojo timbang tawuran Lah ora iya, usah dijawab. Man min Jotosan. jotosan ya kok Geger. gegeran kok. Ndak kegeran Dik, peno ambek sing diukur iki Ji. Iki lho jenenge sapa? Oh, jeneng iku jeneng. Lah nek setan niku? Lah setan. Sinten nek cara Jawa Ya iso ngono lho kok. Lah iya wong Madura lak ngono. Dadi Dik. nek takok jeneng niku jenenge sinten? Ya Terus niki namine setan. Namine sinten? Iya. Kenalaken, Kak? ya Nggih, kenalaken. Kula Warto. sapa Dik? Warto. Oh, Warto. Warto. ya Warto. Ya iya tulisannya lak Warto, Dik. Lho lah nggih Warto, Kak. Kula Warto. Telukane, tulisannya lak Warto. Wis sak penake cucukmu wis. Mbak Iki Warto, sapa iki? Mbak Warto. Ya bener no nek ejaan biyen kan O, gak ono O, gak ono O. Bener yo gak nyalahno yo an. Bener sapa, Dik? Aku yoyo, Kak. Oh, yo. Loh, Yo. Pak. Ya iya tulisannya lak yo, Dik. Yo. Iya tulisannya yo. Iya nek ejaan lambian nak O dadi yoyo ngono. Lah sampean sinten, Pak? Aku bapak Eda. Namine. Toyo. Loh, Toyo. kok mbok pangan dhewe yo. Lho. Ya iya tulisannya Toyo, Dik iya lho. Oh, lah yo iya kok. Pak, Iya. sampean nang mulai numpak opo, Pak? Teko Jakarta nang Serbejo numpak pelen aku. Hah? Numpak pelen. Toh. Cek cepet, Dek. Toh. Sama numpak napa ke Jakarta mriki wau? Pelen. Toh. Numpak pelin toh. Peline sapa? Ya. Apa kok to? Lek numpak bis iku kesuwen, cek cepet teko Surabaya. Kesuwen. Berarti sama ke Jakarta rene mang numpak. Pelen. Lho, lah iku lho to sing tak takokno numpak pelin. Peline sapa to? Ya. Apa kok to? Wong Madura kuwi nek ngomong pesawat, cara Jawane pesawat, nek cara Durane pelin. Oh, alah pelin iku pesawat. Ya ta? pesawat. Tuwas tak takokno peline sapa to?
Oh niku kok iso. Cenang kepethuk si anakku. Nggih kangen nggih. Yen koncone peno ya karo awake cilik. Urip nang Jakarta awake gedhe. Lemu Kak niki. Soale mangane radiator. Lho. Kok Anak sampean iki? Iya, Mangane radiator. iya. Waduh lah iki mentek motor piro rek? Gak Sedino. layak awakmu Lah sedino mangan ping 3 radiator 3 no. lah iya. Kok mangan radiator sih? Iku lho. Iki lho Dek, lek biasae jam 09.00 mangan gak gelem mangan. Kadang bengi jam 12 iku mangan, tangi mangan. Berarti Lah, mangane radiator. Radiator iku ngono radiator. Radiator. Gak diatur. oh mangane radiator. Ya iya. Kok bingung lah nek mangane anak sampean lemu mergo mangan radiator lah iki radiatore no brundul iku ya entek iki dipangan anakmu. Lah Oleh lemu Dek, ora nang Jakarta. Anu ngapunten, ya kula kan mboten ngerti cara dura. Nggih bener tangga kula niku nggih dura matokan niku, tapi kula mboten iso. Tapi miring Dek, cara Nggih. Jawa mek dura iku miring. Mirip nggih. Mirip. Oh, sing umpama kula takok nggih, ngapunten. Nek ngarani sedina niku Sehare. padha Sehare. berarti ya. Padha. Sedina ya sehare. Sehare. Cuma bahasa Indonesia awak dhewe sedina, kene bahasa Indonesia sehare. Sehare. Oh, nek rong dina, Kak. 2 hari. Oh, 2 hari. 2 hari. Nek saulan Sebulan. Aduh. Dumbok sebel Dek. lah nggih nek sedina, Sehare. rong dina, 2 hari. saulan. Sebulan. Ya bener toh, bener Cak, awakmu. bapakku kok disebut. Bener awakmu iku. Apa peno? Lah iya, nek sedina, Sehare. rong dina, 2 hari. nek saulan. Sebulan. Lah jare kok nyebul toh. Lah iku tambah suwe ya tambah. Lek sing ganteng iku nyebul aku dadi vitamin. Oh, dadi Lah nek vitamin. peno sing elek nyebul aku raiku bosok. Gak apa-apa untuk ngono kan gak sampai bosok seminggu. Wis engko lek mari Cek, nek- nyambut gawe nduk kene engko nek- melok mangan aku ya. Sik nek wong Madura temen, Ya. nek ngarani mlaku ya apa? Jalan. Apa? Jalan. Jelen. Nah, iku nek mlaku. Jalan. Nah nek mlaku. Len jalan. Len jelen. Ya. Lah lek mandek, Ambu. lek mandek Ambu. ambu apa toh? Dada iya meturunane mon mandek iku ambu. Mosok mandek kok Nek ambu? mlaku, Jalan. Jelen. nek mlaku. Len jalan. Jelen. Oh, lah nek mandek Kak? Mandek. Ambu. Lho, mambu apa? Tuh. Mambu apa ya? Ya iya meturune ambu iku leren cara Jawane, Dek. Oh, mandek leren. Iku ambu. Goblik iki. Nek ambu iku mandek. Iya. Ngarani goblok ya goblik. Lah. Anjene ana Madura goblok. Boleh mari nyambut gawe melok aku. Iya. Nang warung. Nang ndi? Warung. Oh, nang warung. Iya. Golek apa? Nggih. Ngakan. Mangan. Mangan. Makan nggih, Kak. Tapi ojo di sebelah kono jarine nasi sobung. Lho, Nasi apa? Nasi sobung. Apa? Bapak enak iku sobung. Apa sobung? Sebong iku sih. Sing sebelah kono cek ono nasike, tapi lek sebelah kene ndak ono segone. Sobung. sobong. Sobung itu apa toh? Sobonge sopring iku lho. Lah bung ya Jangan teko bung, pring Kak. sih ya. Jangan bung. Segone entek ngono lho Dek, nek cara meturane sobung. Oh, nek sego entek. segone entek niku jenenge Sobung. sobung. Cara durane sobung. Iya. Nasike sobung. Yo, Be ta mangan lawu jangan sobung ngono ku mang. Lah terus, terus nanti Dek yo mangan kono kan yo golek warung liyane. lek enduk aku gak apa-apa nek soal mangan. Sing Nggih. penting kaya peno karo adik peno iku aja sampe lali karo janjine. Oh iya iya iki. Ngono. Iki mang Iya, enek iya. enek permintaan iki mang. Permintaane. Ya teko ngene Mbati. Iya. Sakwise nadar iki enek pamundhut teko ngene Mbak Sarti. Mbak Sarti. Nyuwun gending Gunung Sari. Gunung Sari. Jula-juli karo Sapa Nyono. Sapa nyono? Dalan sapa nyono. Iya, iki ayo dilayani gendingnya ayo. Heeh. Jula-juline Mas, ayo alon-alon. Ini. Pamundhute Mbati. Mbati kula layani Mbati gendinge jula-juli Mbati. Juli. Asik. Jombang atau? Yo. Asik. Iki tak kirimno ketua ludruk bintang budaya. Iya.
Mbak Seto. Oh iya ya. Mbak Seto. Ya. Bintang budaya. Iya. Heeh. Biyen iki senengane njombangan ngene iki. Iya. Iku Alon-alon dah to. Alon-alon. Capukane dadi polo. Asik. Alon-alon pokoknya. Penong ulon dik nang Kertosana balik ngetan nang kutha Jombang. Saben weton dik slametono supaya gampang golek sandang pangan bebek. Jula-juli tabuhane lodarok sing lodrok arek sumber gondang. Rena wengi tak sebut-sebut kapan boyo kekarepane iso keturutan. Ayo ya, gantian yo. Entar sampang le karo masake. Sake. Bang Lewong tuan dokter capengah pote. Camile putih dokter itu. Ya. Jok bang gampang le dadi reng lake yo. Gak penak dadi wong lanang. Bang Lewong mun tak pelak nyarena pesek yo. Tak suwiri dek dadi selawe tak jupuk papat kari selikur tak pikir-pikir ramelok duwe ora liwat ayo manjing sedulur. Ayo. Alon-alon gak usah susu. Ganti, mikir ganti. Ayo. Kayo waru gota. Aja. Digawe kursi. Mula nek mejane dipletor ijo. Iya, cak dicet ijo. Rupane ayu dacar pinter ngaji. Mula bejane gota. Heeh. Sing duwe bojo. Santen toya kelapa sae lan boten piatur kula. Yupainten nyangkeng timba menawi wonten nyuwun pangat pura. Gendinge kan telu. Ya sapa nyono? Heeh. Iku dilayani sindene. Iya to. Gunung Sari dilayani terbangan. Ayo Gunung Sari terbangan, Mas. Ayo, Mas. Ayo. Gentenan ya. Awakmu dhisik apa aku dhisik apa awakmu dhisik? Apa Indah dhisik anak sampean sik? Kena dhisik. Aku dhisik. Iya, Pak. Iya. Nek sing elek iku mburi ae sing ganteng nang ngarepe. Asik. Gunung Sari yo. Aku ra ro. Apa jare gota ae? Terbangan yuk. Iki lak bangkul Tadi. Yo. Tak gentulu tang.
dhuwur iki. Yo, asik. Jon. Asik. Ah. Yo. Ngetan bali ngulon apa sejane kelakon. Aja yu eman di eman ra iso di eman gak tau mau ireng asik ngetan ngulon apa sejane kelakon asik yo ja la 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 oh eh oh eh oh eh oh eh oh la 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 banyune klopo duduake nek ora prasaja banyune klopo duduake yen ra prasaja cengkire cengkir kuning dipikir gak tau nyande yo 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 he irang-irang arang-arang lali wong titingi peno seneng gak ngelarang syukur gak lali kewajibane rai kewajibane ojo lali kewajibane iki gending sing terakhir Sakitu Nombati juga karo Haji Abah Haji Haryanto. Iya, sing keluarga soe Jakarta. Ke Jakarta. Iya. Muga-muga sesuk balik diparingi slamet. Selamat. Gak enek alangan apa-apa. Kemantene mulih ya numpak pelen niku paling. Numpak pelen cek cepet teko Jakarta. Putrane ta, nggo kendaraan dhewe, Mas. Oh, nek anu ya gak numpak pelen ya. Gak numpak kendaraane dhewe-dhewe. Ki manggo kendaraan 6. Ya wis aku tau roh aku teko Jakawarata kono. Jakarta. Lah iya Jawa Barat, Dek. Lah iya. Jakawarata. Jakarta kok Jakarawata. Ayo. Dadi iki Mbak Sarti iki gak sampe lali janjine. Ya ta, Kak? Mulane bengi iki. Lah kok gak lali janjine piye to, Pak? Lah sakjane kan sadurunge corona iku to, Dik, Mbak Indah. Iya. Nek Sadurunge wis janji ngono. Ya, wis janji. Dadi iki ngluwari janjine, oh gak sampe lali Janjine. Ayo samboyone, Mas. Asik. Samboyo. Jadi janjine. Asik. Rambalese burung kober yen tak telepon malah mbok pateni mergo rano sinyal mangkel aku mangkel yen
petuk pipimu macita jiwa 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 ala jiwa lali janjine kandhane alesane lake hey hey asik sing ragelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ning endi gelagatmu saja nyukriyane saja nyukriyane mangkel aku mangkel aku mangkel awaruh kowe gandeng wong lanang liya dadi temen kok yo yo oh yo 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 kok tak koyo sing mangkel yo yo asik yo yo bareng Samboyo metu